menika upami alit Burisrawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kaliyan pun para Sembadra. Sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duweni ingkang rayi Ngastina. Mugi dados ning kawuningan dhateng jengandika Yai Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika Arjuna Yai. Raos kula mbok menawi paman Harya saged ngraosaken. Inggih, kula saged ngraosaken nggih. Namung semantena babakan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Longlong ramyang ningkang sasongko kumenyar mangrengga rumring puri pangken
tanpa siring kang mamas-mas murupe ing langit Mastu nampa sidhem awikna mastu silat mriwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sono sinawung lan lopes temasih tantun lambang bodho jinantur tutur katela tula-tulat elat ing paradya minursi apa-apa pramniskara karana diutum ing jaman purwa pinardita melaloto mangkat kapasan ing gupita tanpun renggeng pralembang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandhane narik runtuting basa dengan gunung musurasa yen linarasaya karaos mulat salira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwa sinakup cahing cara tulok becewis gemlar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa surya candra daru nyang kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawapating krembya dadi padhanging kutu-kutu alangatoga buron mono myang buron triya dadi branan tanpa wicalan padhang trawangan naris sanggang rawi ingkang asam merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangran iku kerabang mrengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggiwang arka kados neblak kenan kiring abang ismu jenar kabar bamar naris sanggiwang basanta tanem dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kenem lan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene rasaku kaya buga garap tegal sawai panglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil kados nari jagat mus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene daten ing kemadani kekuwunging praja ing Astina ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala Prantana garing kang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata Turaharja Pranyata negaring kang kedha puri padhang jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta wisaraning adil praja ing Astina menang capna dasa ramaning Sang Nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Suyudana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Santri Pamangsah ya Sang Kurupati ya Kurawa Indra ya Sang Nata Prabu Gandharya
Nyata lamun alindra guna ngagunatan ngendhak menaring jalma luhur datan kulung kaliyan dapan kasoring sesami. Yen to ginungguya kering jajahan luhuring keprabon sadalem angketan pedhot pinunggal kang kawicarita. Risajo sanata keparamus tinggil natura tulengga dampar kang pinalipit ing kencana pinathik sesutyana werna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widoli sajebat kasturi. Denab sanggaring Prabyata manggo ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Banyak dalang sawunggaling kaca asti panggo kang sami rukma. Ginebutan laring manyura kanan kiring kongas ganten ing sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan. Tembene kang punika sira sifat kamanungsane. Panjaya Sanghyang Bathara Kuwira diwaning kesugihan Ngejawantah. Ing Jawi Andir sanggaring para kawula Nayaka Begamber blabar yayah samudra datan tepi. Piwadatan kantun anung-anung tungguling praja ing Astina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata metarangan. Suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa. Menika tawarnani Sang Nindya mantri buka warsaning praja. Adedaleming paloso jenar Rekena Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Trigantalpati. Senajan sampun kemong pira jambul wanan parandri pinarjula ngasta batal wakling Sang Buminata. Krana genya wasis Pranata tata rakiting negari Ngastina. Rekena Patih Harya Sengkuni mekeraken nuju paran para praja ing Astina. Pandhita ing Sukalima ya ing Sukapanca. Peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawri sidik paningaing sabarang pangandikane dadi turta kasulungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk utung. Bila dadal mongko lamun dados guruning Sangya Parasata Kurawa. Pamungkasing Pasiban kadang nutus satring tirta tinaraden Harya Kartamarma ing kandher blabar sangganing kesana gantung sibo tidhem madyaning pasiwakan dadak sakeling mangke. Kawis ngarawipun agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa. Dada Gurawalaning kalih Sanata Prabu Duryudana parandening mangke dereng kepareng medhar pangandikan. Binarung swaraning bendhemonya mangungkung miyah mriyem pusaka ing Astina. Katandha bilih Sanata samedhar pangandikan. Kumangun ujring pangandika Sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Tuang sembah niring ulun kapurba risang murbengrat.
Sretinon ning pasewakan sono maneka warna Pak Puspiteng Udyana Miang Panjrah Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo lir ki lace siring tatit wimbo kekandamre saparan mangambar hongas lang-lang kati awan sapa nikeng Astina. 'Astina
teket Tegal Koronaryo Yawa Kresna lakunira Sireng Prasurama Miangkan Wajanaka Dulur Narada Kapangya Tegal Luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati sasmitaning jagat wasisaning Gotoro paman boso senar ayo ndadake kagiat pengurusi amat mairo biji wonten majengan maniro paman patih Arya Semuni kawula nom anak Prabu paman resabda pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan keparenging abdi cumadong dawuh nggir mundi dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Paman kula sejenar nggih. Kadiparat anggenisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Maranata tata rakiting negari Ngastina, mara diage matur marang manira. Paman patih kula sejenar. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada Prating Delahan. Anak Prabu Ngastina. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nuninggi ndadosaken suka marwata suta raos sing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna angresi paman ngadhep ngarsane manira paman patih loso jenar sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi dawah sami-sami paman loso jenar mugi prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsaning manira nun inggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan nggir anak Prabu Ngastina Bapa Durna Bapa ing Sukalima sarawuh paduka Bapa Durna katuran karaharjan rawuh Bapa Sukalima wonten negari Ngastina Bapa Nebandurna ing Sukalima Asta Kuswala sila berdobo suwalu gimbal sumarante hawala nun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangya widodane skala sowan kula namung kemareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tamya karya bombong raos sing manah boten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa menembaning Sukalima kula naknan sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing Sukalima nggih kawula naknan apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakna nggura ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo lho diwaji
sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delan. Sampun boten kirang mligi wiswanipun ingkang ngrayipun Kartomarma namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk Sandhawada Paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana Gusti Tampa siya diatur sembah lawan pun Kakang ora lihat pangestunipun Kakang Wratakna mring kadaning sun sangganing para sata kula kang padha gantung sebo Yayi Dimas Kartomarma. Lho iki. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Lan tatanan para wadyabala kang padha sebo ing sunadya mbabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken ingkang rai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Koko Prabu Baladewa. Ari paduka ing Ngastina ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Sandhawada Paduka Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing mandura sembahan kula Koko Prabu jagat wasisaning Upanara wayah tur jagat pamengku garwa kelan pun Wara Sembadra kawontenan mekaten andadosaken manah kula welas tumuntun sak mangke kula wantunaken munjo atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu nggih muti babagan perkawis menika upami alit Burisrawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kaliyan pun Wara Sembadra sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duwe ingkang rayi Ngastina ingkang baritipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Saryapati Mandaraka mila babagan menika kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu menggah sak mangke kados pundi anggenipun Burisrawa saged kelampahan anyeti dhateng pun Wara Sembadra Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nuwun sewu Yayi. Menawi Yayi Prabu paring dawuh mekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Oh nggih, sabab menawi dipun petang Sembadra menika sampun boten legan malih. Sembadra menika sampun boten kenya malih. Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Mongko Burisrawa boten kendhatanganipun tansah gandrung kaliyan kadang kula pun Bratajaya. Mestinipun ingkang saged ngulire budi menika pun Burisrawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika boten namung sak godhong kelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika boten namung Sembadra. Wanita menika mboten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Burisrawa menika nggayuh widodari saged kalempahan jer. Nyatanipun Burisrawa menika atmajaning Nalindra. Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa upamiya purun minggah wonten ing kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun jodokaken dhateng purun Burisrawa menika kula kinten angel mijen kowe ngranti suwe banyu sinaring. Nanging saking pitanganipun ingkang raka ing Mandura ingkang sanget-sanget anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Burisrawa muta tuli kawontenanipun. Oh Prabu, wonten dawuh. Mboten maiben dhateng kawontenanipun pun Burisrawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Koko Prabu ki ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung. Nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita, parandene boten saged wonten ingkang mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani. Menika tumrap kula. Mila boten nama aneh menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi mboten nama aneh. Leres ngendika paduka namung mugi dados ning kawuningan. Mugi dados ning kawuningan dhateng jengandika Yayi Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika Arjuna kaliyan Wara Sembadra anggenipun mangun bale wisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan, inggih menika wujud jejabang. Bratajaya Sembadra adi kula menika sampun nglairaken punang jabang bayi ingkang patutan kaliyan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan. Ing ngatasé wong wis duwe anak, wong wis omah-omah, tumuntun kula mbudidaya megataken katresnanipun
Buris anu Janaka kalian pun para Sembadra supados sak mangke Sembadra kula dhawuhaken kalian Burisrawa. Waduh, Yayi nyuwun pangapunten. Duh nyono cerak nyono sami mestani Tanata Mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembadra kalian pun Janaka angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun inairaken dening Wara Sembadra menika kala wau. Jagat Dewa Bathara. Paman wonten dawuh. Jebul Wara Sembadra sampun kagungan putra. Samangke sampun wonten talining katresnan anggenipun mangun bali wisma antaresipun kadang kula pun Arjuna miwah Wara Sembadra. Wujudipun jejabang ing sampun inairaken saha sampun weruh padang hawa. Weladalah. Lah inggih menawi ingkang bapa ingsun plasa jenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngastina kula sumanggaaken namung nuwun sewu lho nggih menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ing linaraken dening pun Dewi Wara Sembadra ateges panjenengan mentala dhateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa menika kemawon menawi awrat jejabang menika kala wau tumunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhawuh kanpun Sembadra la inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika malah nuwun sewu nggih mboten nampa kula menika nglincipi carang apa-apa babar pisan mboten sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng ingkang bapa ing kepatihan risak gedhagan menika menawi boten kasembadan dhawuh kaliyan pun Wara Sembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa lho menika menapa boten bebayani nggih tumrap kula babagan perkawis menika kedah dipun petang babagan perkawis menika kula boten maiben panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang werdanipun ingkang putrayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat jer anak Prabu Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Wara Sembadra lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula menawi anak Prabu Baladewa tumunten wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wara Sembadra. Lah mriku Yai. Raos kula mbok menawi paman Harya saged ngraosaken. Inggih, kula saged ngraosaken nggih. Namung semantena babagan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke lajeng maduka anak Prabu masrahaken perkawis menika dhateng anak Prabu Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Bawaduna, wonten dawuh, Ger. Menggah embangipun Bawaduna kados pundi?